Apun mateng napa derek? Lagi tiga makan malam atau makan pagi? Malam katanya Pak. Katanya makan malam. Wah, nganggo dengan Pak Awan ini enak banget. Asik kok. Biasanya kula ndemen nek ngeten iki ta. Nganggo Pak Awan, lalu dinunuti bakar Jendal. telo. Telo napa jenenge? Telo kaspo. Telo jendal. Telo, jenis pohong. Telo pendem. Telo pendem. Telo pendem lah, telo tenan. Muntul. Muntul. Nah, nggih muntul nggih. Satu lanjutan monggo. Niki, nggih kula. Pindah lho, Bu. Gambar itu malah apa? Mriki mawon kok. Ah, lho mboten napa-napa sing ndek omah kok. Kula mengke nderek film mriki angsal. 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 Nanging